Jeng gedeng dibenaran ibu Eki asing duwe sinden sabin sepisan malih gedeng dibenaran ibu Eki sing duwe Yaya niki ingkang kagungan sinden sabin alhamdulillah pokoke Mas Wahyu statusnya ya sinden sabin temenan gitu Mas Wahyu sing duwe nabire Papua nggih menika saking Mas Yahya Bapak Eki. Sebenarnya Mas Yahya Bapak Eki atur salam dhumateng Ibu Eki saha Mas Wahyu. Sing duwe Lokian Sukamalo Gedong Mereng. Mas Minut Balong Panggang Gresik Jawa Timur ya. Mas Minut sing BPLN nek bengi dadi RT. Pak Pina. Hai Pina Kendung Bendungan Bojonegoro hormat malam. Yo. Kebenaran tidak mengayu baik tak ingu tak jarake eman ora ono sing nyansati sapa kuwi inga-ingo ora tairo wani-wani celok-celok mengsem guyub patune wong seneng karo aku rewangi mbok rewangi apa ya tak takoni apa slirane wis ana sing duwe tak rewangi dek ya tak omongi sejatine aku tresno slirane ning kene wae saking tresnane kebenaran cedak wong ayu mumbai tak ingu tak jarake eman ora ono sing nyansani sapa kuwi aku dek lah kok inga-ingu pengen ngerti ya bolak-balik kok takon apa slirane wis ana sing duwe nak wis tak rewangi ya tak omongi sejatine aku wis suwe tresno slirane longa
asmara gubuk kae nyimpen wadi nyati besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita tengah wengi kanthi jagat rina catatan sajroning ati datan umur saya merati aku kowe dadi karawan marang konerin ning gubuk nas ora abang biru lampune dismo awak guru mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa njur lega ditinggal siram momat ora bisa turung adem tresna uga adem waktu mikir butuhe mikir belajane jur saiki bingung atine telung dina mulai merantau telung dina beli ning kene aduh penake sing sadina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya telung dina moleh prana telung dina baline kene sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo makarya Wah jelas banget kok. Seger waras kok. Cak, sapure cak. ilange gelang kalung kangene ati ya matur panjenengan Mas Omek ing wonten negeri jiran Mas Mas Omek ya nah, ilange gelang kalung kangene ati Mas Minut itu bala panggang iki mat malus didalu ya wonten kasan bala panggang Mas Tejo iki wonten kawasan London aya Ferek Tesa ya aya Tesa Mas Tejo iki wonten London Sinawi Pakarya mat menonton Pak Sopi
ayat kiri imbang lamongan Sopi selamat malam Pak Sopi logo budal Mas Omek logo ten budal wakit logo Aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip bebarengan senadyan wis bisa suwe rasa kangen kok ya kaya ngene ora gampang gonku lali janjimu yen mung tansah tau kami kalong dadi saksi pungkasane ilang ana nganti pancen kowe ora ketun ninggal aku babar pisan ora gumun jasare ana liyane luwih saka aku kang bisa nyenengke tresno ati pamitane bondo donya kuwi
pujaku tolong ana rasa kangene atiku nganggo esa manis sing tak tunggu kangen iki bisa mari yen sampeyan sayang wis gelem nambani sing tak sunrino lan wengi dadi yo tambah kangene ati iki Cih, gedeng kalau terangkan banjur Bapak Sinder Bapak Sunati yang wonten Lawangan Agung. Nggih, sepisan malih kalau terbanjur Bapak Sinder Bapak Sunati sing duwe Lawangan Agung nggih. Yang wonten Lawangan Agung. Sepisan malih Bapak Sinder Sunati Lawangan Agung. Sugeng midangetke so ibu. Ye Pak Yayu bakul sapi Plosorejo. Heeh. Sing dalu gedung adem. remek Mancing pikir kali kene kaline banjir Mas beneran ubek-ubek dek cedak tak ayu ngumpai tak ingu tak jalape eman ora ono sing ngancani sapa kuwi Aku, kok inga-ingu pengen roh padha to ora ijeng-ijeng padune ke arep apa pengen ngerti yo wani celak-celuk mesam-mesem patune wong arep budho tak rewangi rewangi apa yo tak takoni gek takon piye apa sliramu wis ana sing duwe ya wis ana mane tak rewangi yen tak omongi sejatine aku tresno slirane Lomo mrono kene wae delok bareng kudu nene yen nyoto tresno jaluk apa ayo
Ngrewangi piye? Ya tak tekoni. Takon apa? Apa slirane? Wis ana sing duwe. Ayen durung Tak rewangi. Ya tak omongi sejatine aku tresno slirane. lunga mrono. Kene wae Mbok aja kudhe. saking tresnane Yen nyoto tresno. jaluk apa Ayo bareng kandha ing waktu. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran nang goleki sing endi sayang. Mobang miterang gonku ora krasa esuk awan nganti wengi. Yen nganti liya sing
kanca-kancaku Etan kanthi kula kanthi tak timbang padha bakti Topil berkasih macak pengagun solae esemis ora digawe suarane lanangkae gawe nyoto babar asmara tanpa gedung saya Mas Omek yo kangen hati ya kalau terdapat jumlah Mas Omek yang wonten negeri jiran ya lagi-lagi tidak ringgit ya sepeda balik Mas Omek lagu wajib buat Mas Omek yang ada di negeri jiran Malaysia ya. Mat mendengarkan Pak Haji Suito KPU Lamongan sugeng midhangetaken Pak Pina Ibu Pina Kendung ada Bojonegoro ya karo sing mirsani live wonten Pak Pina aja guyu ae Pin lha iki lho metu lho wis dadi apa hati nganti kapan mung tansah tak anteni aku wis kepecut tresno yang sliramu katon ana yen bengi rapi saturut bayanganmu wis klebu pikiranku pokoknya ini rasane mung tansah kangen pengen karo dheweke apa bisa aku nyenden sliramu duwung ayu kang dadi pepujaanku tulung ana rasa kangene atiku nganggo asam manis sing tak tunggu
maklunge kumandang mengkelok laras runtung rempah logo lalakune para iyangan
Jih, kita kelantaran panjenengan Bapak Novi Sukijan sing duwe lemah bang asem lemah bang ngimbang Lamongan panjenengan Bapak Novi Sukijan wonten lemah bang ngasem lemah bang juragan didiran nggih sing kata-kata tasakuran sedekah bumi tanggal 28 bulan 6 wonten lemah bang monggo kaki penggemar-gemar seni Jawa Timur kumpul. Riwayat gugurnya mencerminkan wataknya. Ya Mas gotong royong nyambut gawe gandes luwes piyayine patut lamun sinu yudan mrengsa sapa reres harapka Rama salam barengke para sing sabar yen momong putra lali lali wong tresna ora bisa lali witing tresna genes ora nyuwun sing apa sing tak suwun tetep setia ujung ajari belong rondo ning kalopo saukune genes ali-ali mripate biru ditresnani putra putriku mong prawira mati lalabuna Gelo gae kontung lewos padha mampur sajake koyo diatur baris siji-siji marana
Mondak apes Mondak apes ayo sing kian yen pengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja males mundak apes Dokiat koyen pengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting asal gunane aja malas mondak apes ayo sing kiat yen pengen urip kang mulya Matur suwun. spesial gede kelar panjenengan Bapak Nur Dadi nggih ugi selaku ketua panitia sedekah bumi wangkit matur sembah nuwun Bapak Nur Dadi ugi mendekat terbaik Bapak Ali ugi matur sembah nuwun Pak Kasun Jurianto ingkang mengku wangkit nggih matur Bapak Kasun sing duwe bakso Mas Nari sembah nuwun baksone Mas Nari masa minggu Dek tenan bring yen pengira bisa turun aku tansah kelingan sliramu ngapusi tenan ya gak apa-apa to tresno tulus jroning ati delok kok Mbah delok kok wis nggih Mbah nggih tumekan ning buah pertama kayak enak Mbah nggih yen kowe ora percaya jroning dada aku tetep gak percaya kok nang aku sumpah rasulaya mbah wedi pendune mbah kang aku tetap semangat ya mbah ya Dik ya iki lho mbah iki lho delok gong ya mbah
kok gak krasa belas ya ngono iki. Aku tansah setya setuju urip bareng sumantik sliramu abang biru lampune disko awakku wis lemu duwe bojo loro Ren bojo sing enom Ren jaluk disayang ya Dik sing tuanjur wegah ditinggal sakno nono mangkel aku tenan aku ya mangkel sirah aku mumet ora bisa turu aduh tresno mas ya Dik uga bagi waktu buri jumlangan mikir aku duwe lagi pernyataan mikir ngancani wakil kok tetep semangat ndelok jura saiki bingung ngatine sakno nono delong dino nono nono nanti no lerono nono nono delong dino balik kene aduh senenge sing apa seneng apa sedino Nono. keren kanggo sapa sing sedino kanggo dalem dino mole prana dalem dino baline kene aduh katonge sing sedino mbak Ning Watika kanggo sapa mbak sing sedino mbak kanggo sapa sing sedino Joker. kanggo golek kaya Alhamdulillah sehat selalu Pak Gasun nggih. yo Ayo, Dik. rice dalu aja dumeh Monggo 4 personil. ayo kanca tumandang do suka-suka kakung putri manunggal dadi sawiji ayo padha gawe palipure sing beksa guyub rukun mure luhure budaya seni kerawitan nyumarga laras ingkang nami dipun sesepuhi Bapak Ratno pribadi mugi-mugi budaya ingkang lestari wangi rahayu selami-lami delok kembang jong antuk kembang Nyong kakek
rang pitukone Pinten pitukone Mas kula sako mawon Bokyo acara kenal si gende aja basa Eto bel jebulane lep kok gambare Kang Mas Kodewe Rama ya kene arep mindolawe iwake ati lah kok durung tuku iwak ati gendut dilawe iwak lho Rama nek wis dadi bojo mbok ya sing kemati aku ya wis luweh kemati Rama ya kene arep mindolawe iwake pindang wis ora ana sing tuku pindang dilawe iwak pindang mulane karo bojo Enak, kudu Bang. sing sayang waton ya kudu sing sayang Rama ya kene arep mindolawe iwake welu wis gak ana sing gugu welut dilawe iwak welu ngantuk Mbak mulane karo bojo mbok ya sing nurut Bapak Nur dadi kuwi tambah nurut Rama arep mindolawe iwake pitik wis senenge dhewe dilawe iwak pitik nek karo bojo jok lirak
iku durung kenyataan alam donya awake ser sabar lan anane marang wong kang ditresnane kudu ning sekiler gumanti ayo kanca sing prayitna marang samubarang najan katon prasaja ning yaktine iku durung karuan merepot cilik kudu titik coba jarone oka sabar marang tumindae Sabtu sore dina malam minggu timbang longgo dewek ati mereng ya mong kelangkale pengen ketemu maneh ambek Rika ingsun potang manteng kumpul Rika bae ingsun seneng priya sing selawase mong Rika sing aku goleki rena wengi Rika dadi ati sayang kelingan maneh wong sing bagus lan jerakone esok wis kadang gendrong pilih Rika kantone mata ayo lenggo sanding ingsun Rika mumpung ketemu maneh dalu Sabtu sore dina malam minggu timbang lungguh dhewe ati mereng yen mung kalang keling pengen ketemu menang saben dina ingsun montang manting kumpul Rika wae ingsun seneng wanita sing selawase mong Rika sing tak goleki rena wangi
ning ngoto ayo duduk sanding ingsun rika mumpung ketemu